dagelan ki nek omonge akeh mesti bayarane ya akeh. Oh iya iya iya. Nek dagelan omongane sithik bayarane ya sithik. Wow Saya menyesuaikan. nek gak gelem ngomong kuwi dudu dagelan ning wong gendeng. Done ning ngarep, Pak. Wah, panjen seragamnya. Ngono, Malah kaya begagak. Nah, ngaturaken kunjuk sungkem bekti dumateng panjenengan Koko Prabu. Ngaturaken sembah mugi kunjuk Karo mlaku salangkah. Nah, ngaturaken sembah plastik dilebokne ning gone mini kampret. minimarket. Indomaret. Nek gone lho, Sampeyan ki saya suwe saya batet. nek gone pinggir dalan ku lho. Kuwi jenenge mini. Indo ngapret. Indo cawet. Iya, dikemas. Ini Adik. Dalem Mas. Aduh yo. Terus Anyar pelawas. anyar. Hati-hati dong sayang. Aduh, makasih ya. Kalau jalan tuh dilihat dong. Kamu kok perhatian banget. Rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali neng omahku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo maplong. Yeay. Sugeng dalu Mas Eko Kondo. Wilujeng dalu Mas Jo titik. Oke. Yo yo. Lo. Oh, enak. Mas dalu. Rasane jero dadaku rasane maplong lego atiku. Hey. Wis ora nyukup siraku saiki aku wis ora Oke, sip. Hey. rasane karo dadaku rasane maplong lego atiku. Wis ora dadi jantungku saiki wis mari kangenku ya rasane hey yo maklum rasane kepiye Mas Eko Kondo Mediato Mas Jo titik. spesial untuk keluarga besar Bapak Adi Biati. Rasane kaya ketiban daru moyan ikone dadaku sing karo aku gelem mulih gelem bali karo aku jalur gunung rasane Mas. Niki audian ki ben padha ngerti. Nggih. Niki saire kok beda karo Pancen kula damel jenaka, Mas. berarti sampean mengubah sair nggih. Mboten, nalika semanten kula lak nate nggih ngamen wonten Tirta Nadi. Tahun 98 kula nu ngamen teng terminal rika. Nggih. Ngantos tahun 99 nginjak 2000.
Mula lagu niki lak mboten seberapa orang pirsa. Nggih, nggih. Kula niki kula judah melih nalika kula sik ngamen lagune Mas Kempot nggih ngeten niki almarhum. Berarti sebelum stasiun balapan sing asli anu niku sing Iya ini yang dibuat ngamen. pripun niku Mas? Neng stasiun balapan pamit lunga mumung saawan kok malah kluyuran lali mulih ke blandang dorok keplean tegese apa? Apa tur keprian? Wong sing saiki biasane sok lunga pamit ning luar negeri, sok kala mulih-mulih wis nggawa katut keplekan tegese ketut wong liya. Oh, Ngoten lho. ngono. Ya termasuk kaya Pak Basuki niki pun bantu pelancarane wong-wong sing ditinggal bojone tur ora iso kulaan beras. Iya. Iki mau karo Pak Basuki didumi beras iki mlak ya pas. Domongi wah. Ya iki kok kaya ngeten blobone cobi. Nggih, pancen Wah, jan- rumangsa len dembulur karo warga masyarakat Tawing kok, Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih, Alhamdulillah puji syukur barokahullah, Mas. Nggih. Pun dene Pak Hadi kalian Bu Yati dalu niki sedekah lillah. Nggih. Angen-angen nalika kula kepanggih wonten pengaosan wingking menika jer salaman kalih kula leh ngomong namung setunggal ucapan. Pripun? Kula pengin nanggap jeng nek kagungan kersa. Wah. Kasembadan kelakone, kasembadan ridho lan hidayahe dalu niki ngrawuhke panjenengan sik jangkepi kula kalih Mas Jokludu. Alhamdulillah niku mergo duweni jiwa pejuang seni. Mula wong ki yen duwe angen-angen, duwe gegayuhan, duwe cita-cita, aja sok dindek-ndeki, aja sok didendeni karo awake dhewe. Nggih. Kita yang melakukan, Tuhan yang merestui. Nggih, menentukan. Iku lho, nggih. Ya, Dadi ya, ya. ngeten iki Pak Hadi kalih Bu Yati ya. Pak Allah. Adi, Mas. Pak Hadi. Nggih. Niki kula wau tenan Mas. Pripun? Ora iso ninggalke rasa bengi niki kula kalih keluarga besar Pak Hadi. Weh, nggih ngatur nggih, Mas. Nggih. Ya. Mae Pak Hadi, mae Bu Yati, Ah, Bu Sutik, ah, Bu Sutingah, ah. Sutingah. Usi tengah. Masya Allah neng ngambungi aku ora diculne. Yo, Ya. ya ampun aku ngono. Sampean sing ngambungi sinten? Bu Sutingah, Lah aku sing ngambungi Maros. Maros to sik wae. Maros iki sing gawe apa kuwi sing gawe Masa to? sing gawe niki lho, sing gawe sajen. Sajen. Lho sik mapik no. Lah timbang Bu Sutingah. Piye? Ngambung aku suwi PPO toke. Kancane yo mumet to ya anu. Aku ki tenan lho, Lang. Aku ki Apa? bojoku ki mbiyen almarhum Pak Setu. Pak Setu ki sing garap sawah Tegale bengkoke mbahmu Mbah Murdi. Nggih. Maros ki mbiyen ngonten. Niku nggih. Alhamdulillah. Jenengan nek ngoten niku jengjing melih. Makrus niku nggih berbakti kalih Mbah Murdi. Nggih. Jenengan turun tumurun. Nggih. Apike Mbah Murdi kalih wong-wong niku nggih janteruske apike jenengan kalih wong-wong niku. Amin. Mula ngeten iki bengi nek ditimbali Pak Adi niku ngiras-ngirus ngibadah. Amin. Awake dhewe niku ngibadah lewat budaya. Iya. Ngeten Kae iki- to, Mas. Nggih. Kuwi kok muweneng to, Mas? Rumah saku mbok melu selo-selo omong. Mboten sah dikon ngomong. Hah? Dagelan ki nek omonge akeh mesti bayarane ya akeh. Oh iya. Nek dagelan omongane sithik bayarane ya sithik. Wo Saya menyesuaikan. nek gak gelem ngomong kuwi dudu dagelan ning wong gendeng. Wong padha-padha munggahe kok mek meneng nyekel mik. Miki rasa mbok kek kono, aku ngerti nek tekmu sakmono iki. Kok mbok kek kono ya ngopo ngono lho kok iso. Iya. Iram. Niki dalu lak suwan Pak Adi Bu Yati Bu Yanti. Bu Yanti nginggahke palakrama Kang Putra. Nggih. Dalu niki boyo ngapa awake dhewe melu urun melu donga. Kepiye-piye iki awake dhewe iki jenenge seniman gelar budaya lak yo nyenengke para tangga lan keluarga. Kudu ki nyapa to kok meng guyu wae. Kowe aja guyu wae. Kok ya padha wae lho. Situ bocah omong ora. Ya tak jak omong. Lek ora bocah omong aku tak mudune lho. Lho. Ya ampun to wong ya sampean ki ndereke Mas Eko. Nah. Mas Ndereke, Eko ki lek ndereke. kangen sampean kaya. Mosok kok dagelan kok mutung arep mudun. Dereke yo nderekke tapi lek lu awakmu ngomong terus. Saku mbok kon mbok wae selo-selo sing piye aku. Ya selo-selane selakangan ki kowe kudu ngeboni. Kok lek aku nyelani omonganmu ku dikira etika attitude kurang bagus. Ayo sampean Kok- pengen tak nggokke to. Lho. Ngomong to. Iya. Ayo mbok ngomong. Nah, ngono lek wis. Tik adikku cah bagus. Pun kakang tak ya pengen melu omong, urun rembug. Oke. Ngono lho. Dadi ora kok kowe meneng wae njur ngene wae. Wah, Ya kowe kok- pasif kok ora Ya produktif. enggak lah ya, paling ndak aku yo njogo attitude lah. Kok nyelani omonganmu ku aku dikira aku kakek ngomong.
Malah sing kok kan ngomong cangkemmu kok. Lah aku wis arepe ngomong ya mbok anu. Kono ndak ngomong. Ngono, tak wae berkap coklat yang malah kaya Wah, ngenten iki nggih sampean wae iki Mas Didik nggih. Wah niki kula goleke to Mas. Aduh tuh. Oh iya. Sampeyan ki nek ra seneng mbok omong to Le. Ora nek wong mlaku terus mbok tandak sikilku. Wedok. Kita ya ganteng tapi matanya rusak. Iki Sampean wis ketemu karo Pak Adi to? Pun Niat hajate Pak Adi napa? mantenan, Pak. Iya. Wis jos. Sing dimantenke anake. iya. Nek ngadeg sing jejeg to, tangane aja senden kene. Kowe iki senom kaya wedi setruk ya to kowe iki. Ngadeg iki jejeg ngomong gagah. Satriya kok abdi dalem. Wah, Dodone ning ngarep, Pak. wah panjen seragame. Ngono, Malah kaya- begagah. Nah, ngaturaken kunjuk sungkem bekti dumateng panjenengan Koko Prabu Ngaturaken sembah mugi kunjuk karo mlaku salangkah. Nah, Ngaturaken sembah. nah. Oh, rumah Malah kaya wong anyang-anyangan. Iya, Pak, Eko. ketemu Pak Adi. Sampun. Kagungan kersa. Nggih. Kemantenan Mantenan. Nduk Eki karo Mas Luki. Lah, ngene. Mas Luki iki biyen ketemu iki 2 tahun yang lalu. Lah ngapa? Sakwise Mbak Eki ya. Mbak Sing Eki. itu Mbak Eki ya. Mbak Eki. Mbak Eki arep nyambut gawe ning Korea. Oh. Kok sampean ngertos? Diceritani karo Pak Adi. Tak kira ki nek wis kanca Ora komunikasi. mungkin to, ya ora mungkin to. Aku ngerti secara iku salah satu bentuk privasi to. Privasi. Cocoknya. Ya ting aku nek ngomong ngono. Mbok ngomong biasa wae ngono lho. Rahasia lah, rahasia. Nah, Rahasia intern, keluarga. intern. Intern. Lah, Mbak Eki Ngapa, karo Pak? Mas Luki Kok sama iki Mas tidak Luki? ya toh. Bener ya, Pak ya? Bener, Mbak Eki. Mas Luki iki wong Jambi. Jambi. Dadi mau-maune iki padha-padha arep nyambut gene Korea sebagai pahlawan Dewisan Negara, tapi sakwise Pak Hadi ndawuhke Mas Luki karo Mbak Eki iki yen iso aja menyambut gene Korea. Mergo Pak Hadi wis nyepane usaha UMKM untuk bisa mengangkat perekonomian dalam keluarga. Weh, Eto. Arep kepiye-kepiye Mas Eki itu Mas Luki. Mas Mas Luki. Luki. Bojone jenenge Mbak Mbak Eki. Eki. Sing lanang Mas Luki. Mas Luki iki wis disiapne usaha nanti untuk bisa mencukupi dalam hidup berumah tangga. Pak Ati. Pak Adi nyiapne. Apa Mas? Sok ben Mas Luki yen wis gelem manggon ning kene ora gelem mulih ning Jambi, iki dikene usaha sok ben dadi ngedekne kripik sukun. Menika sampun cepat ning kare Pak Adi. Menika sok ben menika dadi UMKM nanti bisa. kok sak cethuwe, Mas. Nah, Iki bareng wis Kowe tak culek matamu lho Oh, kowe. iya. Iki bagian ki ora ana sambung cenenge karo sukun kae. Lah tak kira ki nek Pak Adi tenanan sukses nyepake mulyake putrane. Lah kok kripik sukun, ambok kripik matamu kuwi. Loh, sukun ki aja delok sukune lho. Ayo sapa wong kae mbok etut-etutke. Sukun ki yen mbok nun sewu lho, lek gandul-gandul kaya ngene. Ngapa ora Mbong- gandul-gandul tekmu ae? Ora mesti lek gandul-gandul ngene iki, kita bagaimana cara kita bisa memanfaatkan sukun ki ben regane larang. Dan Pak Hadi ini sudah mempunyai resep utawa riset utawa konsep yang istimewa. Penelitiannya apik. ya? Apik, Pak. Dadi sukun ki sok ben Mas Luki rasa mulih ning Jambi. Terus? Endi Mas Luki? Iya. Lah kae lho wong isbat jebret-jebret karo sampean. Sok ben dodol sukun. Sukun ki diketoki, Terus? aja didol ning pasar. Tapi dikemas ning plastik, dilebokne ning gone mini kampret. Minimarket. Mini. Astagfirullahaladzim. Ning gone lho, Sampeyan ki saya suwe saya batek. ning gone pinggir dalan ku lho. Wih, jenenge mini. Indo ngapret. Indo cawet. Iya, dikemas. Indomaret. Sedemikian Dikemas, ditadai plastik sing apik. Nah. Insyaallah sukun ki sing maune ning pasar regane 500, lek wis mlebu ning gone supermarket kuwi besok regane iso dadi 7.500. Sukun kuwi ya. Sukun, Mas. Wih, apa wis dipraktek nih, Mas? Sudah, Pak. Sampean? Sampun. Sukun iki ngene Pak, niki cerita. Cerita. Dadi nggih kula niku Blitar Blimbing, Pak. Bimbing. Blimbing. Blimbing Hmm. Blitar menika regane maune iki sekilo mung 3.000. Nggih. Tapi setelah blimbing menika kula jus, kula adahi botol, kula dekek ning gone supermarket. Iki sak botol menika ora ngentekne sekilo. Niki iso payu 8.500. Jus Tembak- blimbing. Jus blimbing. Pokoke anggere diadahi plastik regane larang. Lho niku tenanan, Pak. Nggih. Contoh mawon, sing rada penak mawon tempe. Tempe iki regane piro to ning pasar? Nggih. Sak iris ki sakala mek 2.000 3.000. Iya. Tapi lek mbok irisi tipis-tipis, mbok goreng garing, mbok adahi plastik, mlebu ning gone minimarket regane ya larang.
Sing penting jadi plastik, Pak. Sampean lek gene sampean beras piro regane? Beras ngen kula niku ndelok Pak, berase napa? Ya sing lumayan. Sing lumayan menika koi, Pak. Mentik wangi kalah. Mentik wangi kalah karo koi. Lele. Lele sik murah tek payu. Piro saiki, Mas? Lek ingin lele iki tak pangan lah kok matil cangkemku. Maksudnya Aja lele. merek beras ki lho. Itu lele lah. Merek beras, Raja Lele. Ndak. Dia mereka 17.000, 20.000. Kok larang men to, Mas? Beras ngen pinten? Lho, mek 5.000 kok. Tuh kok murah men? Beras kencur. Jaluk sekilo Nggih apa? Gue mbok cengele sampean. Mbok cangkem lho. Kacang lewu ya. Beras gonmu piro? Beras gonmu piro? 17.000. Klarangan kuwi. Gonmu piro? 17.000, 20.000. Wah, klarangan. Piro? Budi lho ra mbayar. Tanya. Lah duwe Basuki mau. Lambemu ya. Wah, niki dalu lak nun Ini lho, Bos. Sukun kok wonten gandeng cenengipun kalian Syukur Syukur menika saka tembung syukur lan rukun. Wah, sukun. Ha, syukur arep. Dadi Pak Hadi mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala iso ndhapke putra lan putrine. Muga-muga sing didhapke sing dirabekne antarane Mas Luki karo Mbak Iki muga-muga dadi temanten sing rukun. Dadi syukur menika aja didelok saka tandurane saka uwohe, tapi salah satu bentuk arti dari syukur menika syukur lan sukun. Mula Syukur lan wite rukun ya. Syukur lan rukun. Nggih. Sing syukur Pak Hadi, sing rukun temanten kekarone. dadi manten ki enek loro ya. Enek loro, enek anyar, enek lawas, Pak. Sik toh. Manten ki ya enek anyar enek lawas. Enek anyar, enek lawas. Sing biyen awake dhewe ngomong penyakit, saiki mu manten. Manten ki enek anyar, enek lawas. Nek sing anyar, Sing anyar ki sayang, nek sing lawas, pake. Oh. Lek sing anyar ki lho, sayang. Mau ngapain kamu? Arepe nyapo. Tapi lek wis lawas, pake arep ning ndi? Oh iya. dadi semakin menginjak usia, Itu perbedaan kata sudah beda. Ngono. Jadi perlu tutor-tutor Nggih lho, ya. Pak. lah sing dikandani berarti kaya Mas Anyar ya lawas. Lek iki sing saudara ni anyar ya nek-nek. sapa? Anyar ki ngati-ngati. Heeh. Lek lawas matane. Kok Apa iso kuwi? ngono? Lek anyar ki lek apa pasangane ade iki paribasane kesandung. Kuwi mesti hati-hati to, Dik. Sampeyan biyen ya ngono Ya ngono. Bojomu kesandung. Si anyar ngono hati-hati, Nduk. Biyen kowe ndek bojo wis enek sikile ya. Enek papat sikil meja. Nyelendak raimu. Ya Kita loro. takoni kok. Berarti lek sing anyar Anyar ki hati-hati. hati-hati. Lek wis lawas matane. Umpamane. Lho iya lho, lek lawas itu kesandung, si anyar ya, ya kesandung plek. Si anyar, Nggih. mlaku sandung. Wis mau kita cicil. Hati-hati ya. Wis iya. Nggih Mas Kluduk. Lek mlaku ya hati-hati, mergo iki Nggih. dalane rada peteng. Matur nuwun sampean kok perhatian banget karo aku to, Mas. Lah piye awakmu ya bojoku. Aku iki jane wis suwi lho nek ngesir sampean iki kaya-kaya iki kepengin ndang mbok rapi. Nyatane saiki wis rabi to. Mbok ya paling ora kasih senyuman, kasih kecupan to, Mas. Masa njaluk kecupan. Ya paling tidak kan suami istri itu harus harmonis dong. Oke. Muah. Kok mbok kecup tenan sih Lah lho. kok aku haus to kalau. Kuwi lek anyar. Nah, kuwi Anyar, Pak. lawas. Lho ngoten niku, Pak. Pamane aku mlaku, pamane. Aku mlaku, harus sampean. Iya. Aku celuken pamane. Celuken. Tik. Dik ngono lho. Dik. Dik. Nah, Dik ngono. Dik. Dak terus kongkon apa rene Dik ngono. Rene Dik. Dalem Mas. Aduh yo. Terus Anyar pelawas. anyar. Hati-hati dong sayang. Aduh, makasih ya. Kalau jalan tuh dilihat dong. Kamu kok perhatian banget. Kok abangmu ora enak? Kok deledek nih ibumu. Ganteng-ganteng kecing ibumu juga. Pancen tak deledekne kuwi. Kuwi nek anyar ya. Nek lawas. Aku sampe timbali Sadar. jalan. Dik sini. Waduh, mboten dawuh Mas. Matane mbok diwasi ya. Piye? Lho ngono kuwi. Matane piye? Iya, mbok diwasi. Oh. Dadi yen iso manten anyar karo lawas ki aja dibedak-bedakne. Betul. Senajan to anyar nganti besok lawas, kowe tetap menanamkan jiwa rasa sayang antara satu dengan yang lain. Malah lek perlu sing ditutur ki manten lawas. Lho Mas. iya no, Pak. Nggih. Mergo manten anyar ki paribasane wong sik seneng-senenge mbok tuturana kaya ngapa ki dirungokne kuping ki tengen, ditokne kuping kiwa. Ning contonen bapakmu le, sapa jenenge iki? Luki karo Eki. Contonen bapakmu. Pak Adi, Pak Adi karo Bu Sri. Bu Yanti. Eh? Bu Yanti Oh iya Sri bojomu ya lali Pak aku. Sri bojoku. Bu Yanti.
contonan Pak Hadi karo Bu Yamti. Dadi contonan bapak ibumu lek rukun, muga-muga sok ben sampean iso awet kaya Pak Hadi karo Bu Yanti. Mulai nyapa Bu Yati karo Bu Adi. Karo Pak Adi. Karo Pak Adi. Gaweke sampeyan sing kaya mangkene konsepe kejawen. Iki Kejawen. karepe apa? Ngono lho. Kejawen mbiyen luki wong Jambi mbok menawa budaya tradisinya orang gawe kaya mangkene. Nah, Iki tak tuturi, Pak. Nggih. Ular-ular. Ulah-ulah. Dicampur kate bahasa Indonesia ndak apa-apa Jambi yo. Ndi luki, Pak. Ini keluarga Jambi juga hadir kok. Nggih. Yo. Luki, biar kamu paham, Biar kamu paham biar kamu tahu, biar kamu detail. bahwa kenapa kamu diberi pakaian tradisional. Nah, itu harus memahami. Ini bukan sembarang pakaian, Tapi tapi ini ada arti tersendiri untuk kamu membina rumah tangga. suatu contoh, Mas. Suatu contoh apa? Kenapa Mas Luki tadi ditemukan menjadi mempelai atau temanten dikasih busana kejawen? Iya, Pakai Blangkon. blangkon. Blangkon ki kamu sebagai suami kalau sudah membina rumah tangga, pikiranmu kudu gamblang ora usah dadak dikongkon. Oh, Pikirannya harus ndak usah disuruh. Rasa dikongkon, ora usah disuruh. Heeh. Jadi sebagai prinsip rumah tangga, yen wis duwe bojo kudu berusaha untuk menyukupi apa yang menjadi kebutuhan keluarga. Oh iya. ya ya. Ngangge beskap. Beskap ki besarkan hatimu yen wis nikah kudu duwe jiwa kapok utawa rasa kapok. Kok iso kapok? Kapok dadi manten sepisan aja mbok baleni neh. Oh iya. Terus- Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten kowe kudu seneng ning aja seneng dadi manten. Iya, sepisan dadi. Sepisan Nggih, dadi. nggih, nggih. Ya, terus apa maneh Mas? Itu kalau beskap. Loh, lan jenengan ora apale piye? Ngandhape beskap enten stagen. Eh? Tagen apa jare? Centing, centing. Centing. Iya. Eh? Centing. Iya. Apa ki? Ini pakai centing. Aku ora mbok ngomong itu, Pak. Centing. Ah itu. Centing. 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 Ya. Ya, aku ora apa-apa mau. Ah itu. Cen ki saka tembung cendela rumah tangga itu harus kamu buka kan itu sangat penting. Betul. Iya. Menanamkan hubungan yang gabah. Yang harmonis dan bahagia. Wah, Ting itu apa? penting. Lah iya. Cendela itu adalah penting. Cendela rumah tangga itu penting. Oh, Oh, iya. lah ini centing pasti ada sabuk. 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 Sabuk ki insapo yen kowe bakal bubuk. Oh iya. Nek wis turu aja mengingat Mas dengan masa masa lalu. Sabuk iki mau lek basa Jawane epek, enak epeke. Epek ki ekonomi, ki ekonomi pek. Pek. Epek ki ekonomi, yen golek ekonomi aja duwe utawa aja ngomong kowe capek. Oh iya iya iya. Tegese harus berusaha. Budidaya, Nggih nggih nggih. full strong. strong full. Sing keri jare. Jarik ki wong loro kudu belajar aja sampai lirak-lirik. Cintailah istrimu. Jangan sampai mencintai orang lain. Ibaratnya kalau kamu sudah membina rumah tangga, di luar ada wanita cantik, kamu jangan mata keranjang bahwasanya kamu harus mempunyai prinsip tidak ada wanita yang cantik kecuali bojomu dewi. Ada blangkon, beskap, centing, sabuk, epek, jarik, lajeng ngandhapipun pakai selop. Selop ki sedikit waktu selakna untuk bilang I love you. Asik. Sampeyan iso muni I love you karo bojomu apa ya ngono ya Mas? Loh, I love you. bojo kula nun sewu, Pak. Kula niku rabi iki contoh, Pak. Ki mbok ki sumpah cipta tenan. Bojomu Iya, iya. iso muni I love you? Lho iya no. Ora iso ngrongos ngono lho. Iku. Iso Wis tak kawat ndek iki. lho pirang Tak kawat nggih kawat bendrat. yo ambles. Sambar bledek malah ndek. Oh no. Oh. Dadi wong wedok ki non sewu, Pak. Wong wedok ki rasa maneka warna. Wong wedok itu yang dibutuhkan adalah rasa kasih sayang kita terhadap perhatian kita terhadap istri, Pak. Ya. Wes to. Wong wedok ki mbok bondo donya ning ora tau mbok tunggoni, ora tau kemesraan tidak pernah ada. Wong wedok mesti bakal ngalih, bakal kego karo wong lanang liya. Berarti wong wedok iki pilih ndak usah dibelanjani sing penting ning omah sing lanang. Kemesraan, Pak. Sing penting ning omah sing penting sing lanang ning omah. Ning omah. Ora usah dibelanjani ndak apa-apa. Ora apa-apa. Wah. Berarti hebat wong wedok ngono. Ora usah dibelanjani, Betul. sing penting wong lanang ning Omah ora apa-apa. Delok iki wong wedok kocluk lek ngono kuwi. Lah kowe iki jarkoni ngajari ra iso nglakoni kok, Mas. Lah wong paling tidak ki sesuaikan dengan apa yang kita ucapkan. Iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Ada pertanyaan pasti ada jawaban. Iya. Maka beliau Mas Luki sama Mbak Eki itu memang benar-benar dulu menjalin hubungan cinta. Itu berangkat dari medsos. Dari medsos.
Dulu kenalnya dari Facebook, Mas. Facebook. Iya. Nggih. Aduh. Iya, dari Facebook. Baik kok. Karena ini belum mengenal dunia IT. Karo. Mas Luki sama Mbak Eki dulu kenalnya di Twitter. Kok iso? Komunikasi jarak jauh Tulungagung sama Jambi, begitu ketemu mainannya Twitter. Tanya apa? Apa itu Twitter? Apa kuwi? Sesuai dengan Mbak Eki sama Mas Luki. Ayo apa? Begitu ketemu duduk di pelaminan, artinya tweet-tweet terus gemeter. Twitter. Terus gemeter. Iya. Bar Twitter. Habis Twitter terus mainan Facebook. Apa kuwi? Setelah menginjak di pernikahan bukan Twitter tapi mainannya Facebook. Facebook. Facebook ya apa? Nanti setelah habis ini pikirannya fresh pasti ngajak bubuk. Ya, Facebook Facebook. fresh terus sejak bubuk. Nanti kalau setelah wayang kulit selesai, itu Ya, selesai. setelah wayang kulit kelingan wong mahku. Merasa Arep entek le nyambut lho Mas. Wong mahku kuwi enek asli ndak guyon iki. Sampun nggih cekak semanten ngen kula nyambut. Wah bila. Loh, pesanan. Kakean lagi. Setelah Facebook, Ya. mainannya bukan Facebook. Apa? Nanti Yahoo. Apa kuwi? Mulai jam 3 ke atas, mainannya Yahoo. Heeh. Mas Luki pasti dipanggil sama Mbak Eki. Piye? Ya, sini dong. Ayo, kita cepat-cepat. Iya. Karena apa? Hubungan biologis. Betul. Tapi kalau sudah itu jam 4 nanti mainannya bukaannya sudah Google. Loh, bukan Twitter. Bukan. Bukan Facebook. Bukan. Bukan Yahoo. Bukan. Apa? kuwi? Google. Apa itu Luar Google? digoyang isor tugel. Nanti sudah Tutup iki. Wong loro dakon. Aja mbok seneni. Ayo Mas terus ya Mas. Ya, Pak. Niki wae pundutan dari keluarga Ya. Jambi Mas. Oke. Ada yang minta boten minta memang orang tua tahu Pak Katno. Oh, Pak Katno Jambi. Bapaknya ya dari Kemanten Kakung. Mas Luki nggih. Ngersake caping gunung. Oke, Oke, oke. Caping siap, gunung. Pak, ah. siap. Sama, Caping Pak. gunung ya.